untuk naik di atas panggung ke tempat siaran Bapak Sutarjo Sam Matosun. Persiapan untuk rolling wasit yang selanjutnya yaitu Pak Kamibuwo Sutikno yang dari Blitar Barat dan juga Mas Pawi Kesip yang dari Temaram Kambuh. Lagi persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Cendro Sutikno dan juga Pawi Kesip yang dari Temaram Kambuh. Dengan rumah dihormati untuk naik di atas panggung. Kepada Bapak Mahmudi dengan rumah dihormati naik di atas panggung. Ampe Martiko Ilopil Pati. Kepada Mas Rudi yang dari Tukar Kamulus dengan rumah dihormati untuk naik di atas panggung untuk rolling atau gantian musik. Adanaan juga Pancasila dasar negara. Mas Nur Kakak dari pojok Oyuk Rukun Persaudaraan Persaudaraan Beberapa Karim dari Pulau Agung. Bakal roke unggul tinggi dan sabenane toko salah pantes kewas lulus nur gandes jan mentes awas Pak Kaki kata merokok berutang rokok antuk ya kepada Mas Budi yang tadi sebentar mendengar salam sejahtera bulur-bulur jawara-jawara dari Gunung Agung dari Blitar. Monggo semakin sore monggo sarang-sarang kilo toto jawara-jawara yang handal yang senior dari Blitar, dari Gunung Agung, dari Trenggalek. Untuk semuanya ingat kita sarang-sarang nguri-nguri budaya tinggalane nenek moyang kula manis sedaya. Bareng-bareng nguri-nguri budaya tiban golek dulur ora golek musuh golek kanca. Monggo ayo manut aturane wasit, manut aturane bandar, aja melanggar aturan. Oleh mencet sakuate, oleh nyabet sakuate, ora oleh ngewal, ora oleh macet, ora oleh ngelingin. Ayo mas, dituntut adik-adik. Wis salahmu, takno copo montromu. Tengah penginamu, cepot duduk, cepot doyokmu. Untuk panitia, monggo, rokok. Akuang, yang habis dipun kontrol. Ayo mas, iya jadi mas. Takno copo montromu. Sadayamu, aku sekil. Mas, dulur sama Tulung Agung ditoto. Dulur sama Blitar ditoto. Bolong-bolone. Ayo, tandai siap. Sing nyeblak siap. Sebelane doyong sak karepmu. Samu-samu aja macek ora apa-apa. Moto coba kontrol. Toto aja jimu. Eling golek dulur. Aturane wasit, aturane bandang. Iya, ayo gemuk-gemuk, ayo gemuk sapi, ora apa-apa. Ayo ganti jago, ganti tadah, ganti pecut. Eling golek seduluran, ora golek musuh. Ayo. Sopo iki sing kaitan empal kaya Gajah Mada. Sing kula cilik tapi ora kurang bakal, sing gedhe ora kokean bakal. Tokno coba montromu, tokno skillmu. Adu ketangkasan ora adu. Wis
biasane joget cakil iki ya. Ayo jaren wis. Jaranan. Pokok apik sebelane. Aja macet, aja nyelinggit. Aja ngewak. Iya jadi kan? La Rasido. Ayo. Wis dodone yo oleh. Oh yo ora apa-apa. Oleh sandinge. Ayo, diajak. Kok sekirmu. Ewan sebelahnya pas mau dodone kan. Ora iso dodo yo boyo. Ora kena boyo sak kenae pokok sebelahne apik. Keren titik. Wis jogete yo ganti sing adat, ganti sing mecut. Ayo milih mecut sing dawa yo oleh, sing ndek yo oleh. Kulo panitia dipun suwun rokoke habis dipun tunggu malih penjaga gawang. Ayo salaman dhisik. Ingat-ingat aturane pelanggang, aturane wasit. Wis dimangane siap adae kepuwen. Nah, dikumpil di balong kena sepatune. Wis padha pintere iki. Dodone yo lek. Oh yo lek. Pokok toline aja. Lek toline kena ibuke sing nesu. Lek sampe bundas piye wingo. Ora piye. Ayo. Wes. Sandinge ora sida mundur neh. Adae yo pinter, sing nyeblak yo pinter. Ayo Mas. Iki penerusnya Tulung Agung karo penerusnya Blitar. Wah ora kena. Monggo Mas Edi dari Sawetar ketemu dulur lanang wis langganan iki. Yo karo mesem dulu. Wis pilih Mas, milih sing mengko yo oleh sing karo aku yo oleh. Lah ibu senengane sing aku biasane. Yo Mas Edi, helme tinggi. Tandai tinggi. Eleng-eleng dulur ora boleh musuh. Sebelan ayo kebo yo oleh iki. Wis biasa iki. Iya jadi kan sing kroso sing ndi kan. Bapak ora lek nesu. Yo, nesu yo Pak, kancane marah dulure bangga. Ora apa-apa. Ayo. Doyong didik sawasmu. Ora apa-apa, ora kena. Ada kecut. Dilone sing apik. Ayo ngono. Kene contoh ati-ati. Ayo dulur-dulur sapa ditata jawara-jawarane. Dulur sing kulon ya semoga ditata jawara-jawarane salat sore salat sing senior-senior wae ben tambah seru. Padha pintere tibake. Ayo padha seniore nggih contoh adik-adik generasi peneruse. Wis keserake kumpul mesem dulu. Lah ya ngono lho. Aja merengut. Meskipun kesenian keras tapi karo mesem dulu. Bang Yai Sutik wis marem delok ngono iku. Anak buahe wis golek dulur pecut-pecutan tapi tambah anggap mesem guyu. Ayo dulur sapa-sapan jalu makan sapa Sawantar Manunggal sapa Bang Ble Sakti monggo ditata. Saking dulur Tulung Agung Trenggalek monggo. Wis yo kaitan urat kongkulon. Ayo joget Kang, joget kiai yo. Ora joget kaya kowe apa-apa. Ora apa-apa. Ya udusan dan kaya
pacune. Wis apik, pecutane apik, gawe apik. Ayo, joget cakil ya oleh, joget luar bedoro ya oleh. Ayo, iya jadi. Yo bismillah, cier. Gulur dewe, ganok karo basin, manut karo pandang. Ayo, mbah beringo sama togo. Nari goro blitar, aku lawas. Ayo nomor urut manut karo sing jaga lawang. Aja sak karepe dhewe. Enek sing ngatur. Ayo sapa iki sing kowe iya, wis ngomong aja pilih-pilih kanca. Tipe wis sapa manut ngono wae. Ayo Mas Naim, rombong togo kali bro. Ketemu dulu lanang tulung agung. Padha sepuhe. Ayo nggih contoh. Dulure. Eleme dhewe sing pernah tak gawe sing tinggal, nyeblahe sing titis takas. Salaman dhisik. Rorong jembreng pancen gawe akal. Ate bisa ora. Yen aku kudu siap. Aja budak mereka bersama keturunan kamera. Telepon. Saat ini betul apa? Bersama kamera kan ada keturunan. Iya jadi. Terus. Oh, ada sudut ini. Ayo, ramai tono. Lek nggawane unek-unek sing angel-angel bocoran. Aja go umat-umat ae ora apa-apa nggih. Salaman dhisik, apa ngerti dadi desane Domagung Ulen Blitar. Ayo siji-siji wae. Wis to, tutupne sampai jam 6. Nggih, salaman sih Mas. Jago nom tapi uratne padha. Ya, kandhane lama babak. Ora apa-apa, joget. Nah, jengkreng jerat elo. Cukuran besar oleh joget, tiban yo oleh joget. Kayaknya panas. Kayak 23 ya oleh. Kayak 12 ya oleh. Jaga sebelahmu sing istimewa Tika.
sing sepuh-sepuh ditone sama dulur-dulur Tulungagung galek yo monggo Mas Bagio kanca umuran sapi iki lek dadi didum maroan nggih matur suwun pergantian wasit Bapak Saikin kali Bapak dulur lanang sama Tulungagung Bapak Bagio Bapak Saikin doane tinggal wonten ing atas kalian monggo Mas Bagio oke kita wis bocoran sapi didol ayo sing gowo yo sing gowo sing mantep yo sing gablok yo wis popo yo ondone yo ayo aji mantra pokok aja ngisor-ngisor kan kok ngene ae dole iki sing ngambek iki iki sing dari depan iki Bapak Bagio saking Tulungagung ada semua bawipun ayo linjing karo urat wis ngene iki jol-jolane sing nyeblak iki umat nyeblak linjing kan ana dodone Kang motor-motore Kang ora apa-apa aja dulur-dulur aja masuk aja duit eling golek dulur bareng-bareng muni-muni budaya Jawa hei hati-hati Kang rollingan hasil Bapak Bagio Bapak Saikin siap siap nyeblak bos gagal skillmu sing ndi asik sabar bagai masih sedas gara-gara nikmati to niki. Maksud iki lek nganggep kipan gak tanggung-tanggung. Hormati ya. Wis kombine ya cuma wis. Wis esuk guru matur suwun. Desute ora aja lancar semuanya. Sopo iki? Sitilane mempan di kono. Ya kena kita kena tapi ra kena. Ayo, pandange karo joget kangen Tulungagung. Kanca mulang sapi. Mulang santri ra duwe sapi ya sapi digowo.
Cek Mas Rio, kancamu Cek Mimi. Wis ben dipenakne Mimi, siap sih. Kok sebelahan sak wasmu. Pokok aja jejeg, aja memang. Ya dak. Terus. Ayo, harus sukses, sing aja. Terus ora kena podo pintere. Ini lah tak karep iki. Pecut obah dulure panggah seduluran. Bareng-bareng muri-muri budaya Jawa seni budaya Tuban. Tulungagung Blitar Kediri Garut Banyuwangi. Wis to. Wasmo. Pokok manut karo aturane wasit, karo aturane pelanggan. Pengarahan saka panitia, pengarahan saka pembinaan budaya Tuban. Khususnya wong Blitar diuri-uri bareng-bareng karo pembinane Guntur Wahono. Ayo, memang sing peduli karo budaya Jawa ya sapa meneh lek duduk Mbah Guntur Wahono. Ya ini ya nek pendukungnya Pak Sute kok gabung kene iki. Iku priantune santai, sabar, bareng-bareng nikmati seni budaya dhewe. Yo. Sing kopiane rada andel nyawake iki. Rasane mesti. Yo, tak bae sing prigel kan, sampe bobol kan. Adamu sing prigel, nyeblake yo sing takas titis aja sekile. Nah, aja ngisor-ngisor kan. Tolene. Ditegak dhisik, dombene dhisik. Wis idune nang omah iki kok sing ngamuk iki mania. Lah nek tingge. Ya iso Jumat berkah lho iki. Malam Jumat ya iso iki kok. Ayo, andai dulur sama jalu mampang. Panggah dulu. Siap sih. Ayo, jajal. Skillmu tono. Ayo, masih tangkat di tengah dulu. Sampai mati. Bolamu mau berapa bocor loh. Sing katanya saya apa-apa. Sesepuh sangin Kulon Agung. Ayo, selawat sore, selawat seru, selawat gede-gede wayangi, selawat dewasa wayangi. Senior kabeh sing main sore iki penak atur, manut aturane pelanggan, manut aturane wasit. Bareng-bareng muri-muri budaya Jawa, seni budaya Tuban, Blitar Kulon Agung Garut. Selamat sih. Wis diarahne, tenang aturane.
mumpung sasi Suro tas bisa kabeh iki. Jawaran mendengar tiga ini sasi Suro tas sangat kabeh iki. Ayo, ilmu sing wis ora tau gigi. Iki kok gigi kabeh dites. Nggih delok tiga golek dulur. Ayo. Asik. Aku numpang karo maca Joko Mantrane. Ayo, ora cara kok diwalik yo oleh. Balik datang diwalik yo oleh. Wis. Oh, buntut mau bawa yo oleh. Ayo. Karena rasa berarti kebulandai dan digowo iki. Kerine ngomong. Nice. Ayo, kebusi ini digawe. Sebelah dosa putih to. Ini kebusi iki. Ayo, ya jarung sing rasa om. Putumu ndelok iki sapa? Ora rasa kok dilokne putumu mongko, Mak. Iki. Yo, jagone umur tuku. Wis setengah lintah-lintah iki. Rasa-rasane iki biasane. Yo. Nom-noman. Menang-mek. Wis dino dadak milio kecut. Ngeblak dhisik yo oleh, nak keri yo oleh. Pokok manut aturane pandang sebelah musim boyong. Sing rasa kan. Wis jagomu iki, kancamu iki wis rada isi, rada urang iki. Guyu ayo karo guyu. Maksudnya bahas dulu sapa sing ora bareng murid-murid timbang timbang pecah wis mengkis tidak kuat timbang pecah kaya bangsa di konten ora wis manuk aja gawe ora kesalahan iki padha di ngapura wis to manuk karo hasil karo pangan aja sampai Salaman, rapowo kan, dulur lanang, ayo, sapa lagi? Dirasani, senior, diajarkan, orang contoh, adik-adikmu. Ini cilik orang-orang gagal, gitu orang-orang gagal. Cek cilik ya istimewa, sing rada gede ya istimewa. Pokok karo mesin buluran, karo joget, ya, aja sebelah karepe ngono ya golek blong-blongan, timbang ndak kena. Sapa sing ora keplatan dalam perjalanan wasit menghibur Boko Sinan saking Bukar Kawruh ketemu Boko Slamet saking makan gedung guring Boko Slamet gedung guring tuan guring nikah wonten ing atas panggung lan Boko Sinan saking Bukar Kawruh sayange
Bapak Sikang, Bapak Surat, Bapak sekalian di Bapak Ayah, Bapak Sikang, meninggalnya rodo. Bapak Ayah, mau dulu minta tolong ya Mas. Bapak selamat sampai ke Guling. Ayo, wes, sambung sambung. Sama Tulung Agung karo mesem dulu Mas aja nesu-nesu wes eling bareng-bareng ngurung-ngurung budaya ayo tengah titik sebudak saklase adae sing prigel kira ora kena nyedek udah dhuwur titik gak apa-apa Mas lek kena tolene kurang aku wedi kuwi coto tenan lek kena kuwi yo musiknya yo perkantian wasit Bapak Baisul kali Bapak Tomo laturi tingkat batu di atas ring sing mau kula sebut izin awake mrodot mriyang ketepatan kena monggo Bapak Baisul kali Bapak Tomo laturi tingkat di atas ring. Ayo, jajakan, ayo Mas. Ngomong deh, kayo istimewa apa Mas? Biasa sakit tak sore ini. Biasa ngomong kayo gini, ora bareng. Yo, sing rumangsa gak tepat, yo jaluk ngapura. Sing rumangsa kleru, jaluk ngapura. Geleng-geleng, aduh golek dulur, ora golek musuh. Golek musuh gampang, golek dulur sing angel. Ngono tak karone iki. Salah aku salah lek yo. Ben wis lancine tak sakti elengke. Wis lancine yo. Akan terus kumandang wayai sembahyang penegak sudah sampai dalam sholat yang dijaga agama lima waktu ayo tak Macam putih, ketemu jalur mampang, bawa sukar kata. Wes, bawa senyapre. Ini pada dubune ini omah ya ini. Dubur itu, dubur ngecepin. Salam di sini, yo, contoh, aku nih. Geleng-geleng, putune badhe dalam ngisor. Ayo, gitu dong. Apa-apa ceketan sudah kalau mesem guyu senyap kurang neng apa-apa ngeling ayo bawa siman ikut sepuh ngapasih si Bandung kaya gedang rojo nongko Bandung sing tak ayo prigel apa-apa Mas Sudar kan
Siman. Nah, kita ada. Sana lawan tahun ini gue. Sekir utama Mas Sudar. Seorang bapak guru. Bapak guru. Nah, betul loh. Maksudnya bapak guru bangga. Ayo, jalur makan sembah ini ya. Oh, tanah sekirmu terbangun koyor. Sakwasmu. Masih mani menghibur teman ini. Kira, dulur anak. Kali goro lalu wong aku wis sembulu. Wis. Ayo, ora apa-apa. Padha duwe, padha pitere. Wis ora kena kabeh. Matur suwun Mas Tarjo. Iwo MCD Timongkut Joko Ibu. Mas Tarjo kita wis bareng rokok. Iki tak ngene Mas Tarjo nek astuh. Yo ndang sih.